Jari wali-wali ku nak ndonga termasuk dungane Habib Ali Al-Habsyi sing ngarang Simtud Dura. Waj'al sayyiati man ahbabta. Ngene. Aman ra oleh niru kula. Dadi kadang-kadang wong-wong iku wali-wali nak pas usul yo ana jazab. Sange jazab ini Gusti ben kula salah. Tapi dadekno salah kula salah wong sing jenengan senengi. Waj'al sayyiati man ahbabta. Jadi salahku salah wong sing jenengan seneng. Maksudnya pangeran wis kadung seneng ya wis gampang maklum. Nah, iblis itu ya salah mbek pangeran. Tapi diusir terus lagi kayak itu obat. Adam ya salah. Podo-podo salah. Tapi Allah itu seneng Adam sehingga salah sediluk diusir bariku jumat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Langsung diangkat jadi al-mujtaba, pilihane pangeran. Ya mergo seneng. Ane wat al-sayyiati man ahbabta. Jadi, nah wong ora seneng wis repot. Ane Nabi Musa itu nabi paling sering salah cara hubungannya dengan pangeran. Tapi pangeran itu seneng. Roh salahnya Nabi Musa ya tentu salahnya Nabi ora koyo kowe terus dugem ngono ya ora salahnya Nabi bayangno terus dugem delok wong ayu-ayu ning dalan ya ora ono Nabi ngegeng ngono iku ya ora ono. Yang salahnya Nabi ya mimpi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nabi Ibrahim gak tahu bantah pangeran. Nabi paling sering bantah pangeran Nabi Musa. Ini pangeran itu seneng. Ya wis seneng wis ora tau keliru. Nabi Yusuf itu sidik wae gemerncet iku disalahno pangeran. Masyhur kan Nabi Yusuf yang penjara bareng dekne mulai terkenal ahli penakbir mimpi utusane Raja Rono. Bareng utusane Raja Rono dekne iku duwe karep mumpung ana utusane raja titip. Paham napa? Titip. Aku kandhakno rajamu. Nak ning penjara iki ana wong sing bisa mazluman. Ada orang yang dipenjara secara zalim. Mau ngono tok. Kalau baleni malih. Nabi Yusuf kan dipenjara ya karena tuduhan selingkuh. Fitnah selingkuh. Kemudian suatu saat intinya raja itu mimpi terus gak ada yang mentakbirkan terus singkat cerita pokoknya ada orang tahu yang ahli itu Yusuf di penjara. Ketika ada utusan raja terus saya ikut utusan presiden, Nabi Yusuf itu setelah mentakwil mimpi bilang gini, bilang ke raja kamu bahwa di penjara ini ada orang sing bisa nopo majnun. Lu iku pangeran tersinggung, tak tersinggungnya pangeran. Mergo kowe iku nabi kok butuh makhluk. Kowe iku nabi kekasihku kok matur ning makhluk. Mulane pangeran maringi utusan mau lali. Akhirnya fala bisa fisik jadi bid'ah sini. Lali delalah mergo pangeran tersinggung. Wong nabi kok ngeluh ning makhluk. Dadi ngono tok iku masalah. Napa? Ngono tok iku masalah. Iku. Wis dadi nabi ku yo repot, mana jare qadhiyat. Dadi nabi ku repot. Mergo barang kesalahan sing dilakoni wong biasa ora apa-apa, nek dilakoni nabi ku masalah. Ngono tok iku salah. Ngomongin uskur nih inda rabbik. Aku itu elingno, bosem itu kandhani nek ana ning kene ana wong sing dipen. Fa ansahu syaitanu dzikra rabbi fa bita fisisni bid'asini. Delalah gak kondo, akhirnya raja ya ora roh tetep di penjara. Wah, akhirnya Nabi Yusuf dielingno malaikat Jibril terus tobat, mboten matur kecuali ning panjenengan. Nabi Musa wali, Nabi Musa itu pangerane diwarai, tapi wong piye? Waduh repot. Pangeran itu diwarai, masyhur. Nabi Musa itu banyak orang Israel. Sa Musa, nak kue sebar ngalahno Fir'aun, tak kei Taurat. Jadi pangeran Nabi Musa itu secara gampangan itu gaul tenan. Guyon. Sa kena bar ngalahno Fir'aun, tak kei kitab Taurat. Lah tembuti Gusti, ning tulisina. Ya kok rono ya, nggih. Arek rono dene wis ngerti nak kaume brengkel. Nah gue seksi Gusti, kok Israel mesti ra ngandel. Yo gue seksi. Gue seksi 70. 70 gunung Turisina juga gunung Merapi ini gopedi. Nabi Musa itu mojok, semua umi gue mojok sujud terus muni. Iki aku untuk Taurat mulai. Terus wong 70 meneh. Kok enak sakit bar mojok muni roh. Untuk apa? Taurat. Ora iso ta. Nek aku gak roh pangeran langsung ya moh. Pangeran gentenan tersinggung. Wong ora nabi kok pengen roh pangeran langsung. Lan nu'minalaka hatta narawaha jahra. Fa akhadat humusa iku sambar bledek mati. Mergo pangeran tersinggung, wong ora nabi kok kepengin roh pangeran. Lan iki ndonga hati-hati hubungan mbek pangeran. Kadang-kadang pangeran tersinggung, kowe ora kekasih kok ndonga kecangkeman. Lan iki ora usah ndonga, ya Allah paring ngono wusul, kula mukasabah. Ora nabi kok, ora wali kok ndonga kecangkeman. Ndonga ora diutang wis apik aneh-aneh. Wong nak pangeran tersinggung perkara napa?
Bareng sambar bledek mati kan. Malah Nabi Musa sing Gusti jenengan sepunti to 70 iki tak jak ben dadi seksi malah jenengan pateni. Tak seksi kula sinten? Uripi Gusti niki apa-apa anak. Akhirnya pangeran dituruti. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Ya saya tak uripane dhewe. Demo ngene. Napa ngaten Gusti? Jenengan uripi wong 70 iku ben tetep kula ana seksine to ngene. Kula pateni pisan wis barbaran gak nabi-nabinan wis. Dadi sekaruan. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Terus atuh liku nabi ma fa'ala sufam karo dene. Nak jenengan pateni mergo salah, salah wong goblok kaya jenengan pritungno. Ben wis. Jenenge wong goblok kaya mesti salah. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Atuh likuna bima fa'ala sufa'u min. Karo dene bintu kok jenengan pikir. Ben wis. Tapi pangeran ya apa ya saya tak turut tidak turut. Terus dia nangis in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasya wa tahdi man tasya. Nuwang sampe. Mulane Nabi Musa nabi paling sering protes tapi sering rikotul kol. Atine ku halus. Tapi sering protes. Tapi atine halus, banyak figur semua. Wes semono Nabi Musa ora salah pangeran malah untuk khitab ya Musa ini stofa itu ka alam nasi fi risalati wa fi kalami fa khud ma'ati tu kawakum minasyakirin. Sasus ngomel koyo ngono pangeran cek ini stofa itu ka alam nasi ke wong pilihan. Mulane Nabi Muhammad ku tau Pak takok Jibril ngene. Delok ning Bukhari ning hadis itu. Jadi Nabi Muhammad itu sasimu tahu takok malaikat Jibril. Wabe Nabi diriwati Nabi Muhammad ku gak gremeng kecuali Nabi Musa. Oh gremeng. Nabi Adam pertama ketemu ning langit pertama, marhaban bibni ya anakku paling ganteng, paling pinter. Jadi dibali pangeran ya marhaban bibni marhaban. Nabi Isa yang ngono marhaban ki akhi. Kecuali Nabi Musa, dekne ning langit sak papat 45. Bareng Nabi Muhammad nglangkai dekne tersinggung. Gusti niku sinten kok nglangkai kula. Dadi paling greng. Ada orang junior nglangkai kula. Ini gimana Gusti? Gak terima dene perkara. Mulane nek wong Israel gak terima kalah mbek Islam, nabine ora terima, paham gitu. Wis gak terima. Sampai Nabi Muhammad takok Jibril. Lho ngene ku pangeran rapopo, wong nabi kok amen gremeng maksudnya protes wae. Terus jawab Jibril lucu. Innahu yara khiddatahu. Pangerane sapal watake meneh dimbarno. Wis gak apa-apa, munggah hemat munggah kamar. Tadi tapi saya kucos tenan. Sok ada nek bugane pangeran kok koncone sowan. Mane Nabi paling gaul jotos wong yo tau. Sok ada nek urip wis penak wis. Jotos wong del mati wong kiptis melayu. Orang melayu malah untuk bojo, sok uripe dekne penak wis. Sok uripe Nabi Musa wis ngoten. Ya tapi ana hikmah. Mergo kekasih pangeran. Ora ana barokah kok kekasih. Umpama Nabi Musa iku apian kaya Nabi Ibrahim, salat temu 50 rakaat. Senajan to protes ndekne yo ngenyek kita wis sangenyek Allah tapi nguntungno napa? Ya jelas kenyan. Apa mat? Diwajibno pira umat 50 salat. Umat ora kuat, umatku ora kuat. Sajane yo ngenyek, niate ku yo ngenyek. Umatku sing gagah-gagah ora kuat apa meneh? Umatem. Ora kuat, mak ayo njaluk protes. Njuk keringanan. Nabi Muhammad wong cah dia akhlak ora koyo kowe. Nabi Muhammad itu sopan. Nggih, cara kowe beda dong umatku. Ora ono. Nabi ngene ku yo ora ono. Ajane karo Nabi Muhammad protes kan iso ae. Piye? Gak kuat umatku. Umatku ora kuat apa meneh umatem. Jadi Nabi Muhammad cara kowe kan protes. Yo piye to umatku bae? Umatem. Umatku ngaji iki malah ngawur. Yo ora ono Nabi Muhammad. Yo nggih. Nyatane pangeran yo tinggal Muhammad balik ono apa mesti Nabi Musa ngeten ya tak sudo. Disudo 5 cek 45. Balik nang sudo. Oh, mau 5. Yo nah balik nih. Sampai ping 9 masyhur. Nabi fa arji'u baina rabbi wa Musa ping 9. Paham ya? Mergo 50 Allah mau ngurangi 55 ya berarti bener sama ya? Iya sama bener. Ya mergo Nabi Musa itu hubungane mbek pangeran manja wae. Pangeran wapian. Ati wajibno keberatan njuk kurtingan berarti. Jadi justru Nabi Musa saking manjane mbek pangeran wapian wis. Akhirnya tenang. Lah sakjane 5 Nabi Musa njaluk neh keringanan. Ada orang sido sholat. Untungnya Nabi Muhammad ra gelem. Isen mosok ustare 5 kok. Jadi Nabi Musa kekasih pengiran. Aku sing kudu guyu teng kene kitab Bukhari sing disarah sengsarane ngono. Jadi ketika Nabi Muhammad mulai ngelangkai Nabi Musa nangis. Kita kok ibu pangeran mayu kita.
Kok iso kowe nangis piye? Ini ada nabi yang lebih junior ketimbang saya, ja'a ba'di setelah saya. Tapi dia kok ngelangkai makam kula, Gusti ini apa-apa. Allah karim. Ana kok sebenarnya ini swarga iku selain Nabi Muhammad kula ben sowan Nabi Musa. Ini guys, cita-cita terbesar kula. Kok protes ya, tapi wis. Ya tapi wah, wis kadung kesayangane pangeran loh. Apa? Kesayangan. Di Nabi Musa itu. Tapi wajah Nabi Musa itu atine halus. Mana tenggene Kabul Akbar orang Nabi atine halus kayak Nabi Musa. Ya tentu kabeh di bawah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa itu atine halus. Jadi ndekne bar diotos tiyang Kipti. Iku yo perkara sakake. Ana wong Israel itu tukaran mbek wong Kipti. Wong Israel itu lemah disaduki wong Kipti. Kipti itu Egypt Mesir. Gak terima, ndekne melok jotosan. Jadi dia ini nabi-nabian tenan orang kok pepe jobahan kiai jotosan ra pantes iki ora mikir ngono dekne. Pokoke ana wong dianiaya melok jotosan. Lah dekne nabi, ya jotos langsung mati lho musuhe ngono. Dekne lali nek dihisab wong dekne nabi nang terus. Langsung mati lho sapa? Wong Kiptine. Jotosan pisan ya langsung. Dekne bareng mati ya tenang ae ya mlayu. Dekne iso umume wong awam ya modele terus mlayu. Dadi modele iku santai dekne iso umume wong. Barang Melayu adalah ditegir pangeran tok Madian. Kesel urang mangan. Ono kabar Nabi Musa itu perjalanan Mesir tok Madian. Iku urang mangan bos. Kayak apa lesune? Lesu dalam ketakutan. Di kono wedok ngangsu ku yo gak mentolo Nabi Musa masyhur. Bahwa jada min duni memro'ata ini tadudan qala ma khutbukuma qala ta'ala naski hatta istirari'a wa abuna syekhun kabir fasaqala huma. Gak atine ku halus nih. Kok sakit cawe wedok kok kerja ngene-ngene. Tapi Nabi Musa iku pas iku wong jek antri ning sumur iku. Nak ngenteni antri cawe wedok iki bali nganti surup. Nabi Musa terus ngetokno nabine. Ana watu gedhi digrokak. Digrokak cara Jawa ngene. Mbak, njupuk banyu niki mawon. Lha iku putrine Nabi Syuaib loro iku roh. Jadi ora kok melok sumur sing umum. Kula nate tengene napa? Biru Musa. Nggih niku Biru Musa ketika ngrokak napa? Watu. Mulane ketika cawe wedok loro iku mulih matur bapake inna khaira man istajartal qawiyul amin. Qawiyul amin mergo cawe wedok loro iku roh Nabi Musa ngrokak watu gedhe iku tanpa alat. Iku jenenge al-qawi apa? Terus al-amin ketika dekne mlaku gurine cawe wedok loro kan diundang. Gurine cawe wedok loro sono angin mboro sikile mbok apa Nabi Musa kowe mlaku guriku mbak aku ning ngarepmu. Engko nek ora roh dalan aku eling. Iku al-amin, ora kok malah manfaatnya ndelok bokong. Dadi Nabi Musa fe guayane ngono ya khusuk ora koyo kowe wis gaya gak khusuk. Dadi dene tetep khusuk jenenge nabi. Tapi nak protes tetep protes. Apa menang kalah protes.